Ayo ngene iki aku seneng kan gawe tap-tapane kanca-kanca. Kejaba mundang putra sing diwitante. Ning uga mujake putra sing diwitante iki sekolah ya pinter, bakone turut marang wong tuane migunane tumrap bebrayaku, migunane tumrap nusa bangsa. Mulane dipujake diaturake puji kumulan kentong. Kira karo dinggo cebrek kejaba anu ben ora rasa ngantuk ben karo mikir wah aku bakal karo buka celuk apa. Dititani kanca-kanca pengrawit karo sinten-sinten iki aku pancen dadi ciri kaju. Nek aku senengane buka celuk ngene iki. Nek ora ya tak sasmitani nganggo apa. Iki mau oleh undangan karo pujiku. Terus bagian ini kejaba sinden kuwi usahane ya usaha blok asing. Mula blok asing kuwi sok didol nang nggon warung-warung kae terutama nang karo pojok. Ah, blok diaturaken neng telung lagu kok. Nyatane kaya Okta karo Mbak Anis, sapa ki Mbak Anis Janawati iku. Ya projek kacekan goleki tak tekane. Apik iki meneh ora dong. Meneh. Ben bisa langsung suwuk. Iki mau warung pojok iki mau. Coba Mbak Deni iki usaha Dok asin terus didol nang warung pojok kuwi. Iki acarane ya pernah-pernah. Ya wayangan awan mau ya wis campur sari.
Mongko campur sari iki mesine ya ono dapite ora. Terus karepmu, ayo aku tak dari kendangane. Iya kan. Aku tak ngene-ngene ora bisa. Apa ini neng nong narang nong nari nong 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 narang nong nari nong neng nong nari nong neng nong narang nong nari nong neng nong. Hati-hati lho, saya kedram karo mandek kaya dadet-dadet. Ayo saking mlepenge kaya ngono. Yo, iki nganggo celuk iki. Sapa? Aku tak krungu suarane Mbak Intan. Dede loro telu sikil gendrok. Tatung jehate drawek kene iki arep kene iki. Ayo Mbak Intan. Ya, neno. Aja naro. Kene iki digo carane nyegah supaya ora ngantuk kene iki ben karo mikir. Nek ngene iki kabeh kanca-kanca iki yo melek to yo ora ngantuk, mergo karo mikir ngene iki. Apa meneh iki? Apa? Iki anu jebule apa golek-golek kae lho. Ora permati wis dereke karo maneh apa. Kowe isih tetep celuk rumana nek ra ngendel bayang iki apa? Deres aku panggonun ten pranu. Oh